Assalamualaikum cah, kali iki Mimin pengen tilek kuliner ning daerah Barat cah, tepate ning Jalan Pasar Legi Kecamatan Barat Kabupaten Magetan. Ono ayam bakar Bukotim sing enak cah. Selain ayam bakar ning kene yo ono nila, gurame, lele, wis pokoke iki ngono warung penyetan sing recommended kudu mbok jajal pas awakmu dolan ning daerah Barat cah. Selain bakar-bakaran, awakmu sing seneng goreng yo iso ning kene. Regone yo murah lho cah, per pakete mulai saka 20 ribuan tok. Warung Bukotim iki buka mulai saka jam 09.00 isuk sampai jam 5 sore yo cah. Ingat ojo sampai kelewat saka wektune, wedi lek kentekan tur jelas tutup. Nah kali iki Mimin pesen nila bakar cah, delok ento nila niki gede cah, mosok lo karo telapak tangane Mimin iki gedene podo yo ora mantul yo to. Piye wis ngiler cah, ndang gas mrene ae yo.